wiji putri Allah pangeraning alam kabeh kang sanatiasa marindasi kawelas ingkang murai dunya datan anak sami dinuman baksana yaiku ingkang lawe ade kang asih kang polakan ilsake kalanipun kang kekasih sapul kodir jalan ingkang bangsa kang mudungi angabati maring yang lana kalwane ngasake para wali ing mangsa zaman ika bira-bira sake pamane kang agung kesadaya kang manfaat kabeh kawali kang sampun kinaridon dening Yohan Widi saking wali jaman ikang mangkali sunaminda saking kita merasa fakhir karena ameja kita maka sunat saking ceritane ku jebul kene jalani nangge kang dara putra kusare ngabosare panaka putra dari Musa menika kasih widene anakku Malik Ibrahim
kasuwun dening wasabiyatullah aga belanegeh panah kasunu dening ya kasih dening astan Muhammad kasunu dening Daud ingkang wasan keputra dening Musa kekasih Musa ikut dan dari Musa cunika kemapan cunika kasunu dening Abdullah madi ku kasunu dening Hasan ikupan kaputra dening Hasan amali Hasan ikut dan dengan Zaid bagina Zaid halepan kaputra dengan Abdul Makaralun utawi kuwani mungkin senang buat ceritane ingat nalikanipun satulur kodir jalani duka menengok doyupun saking abid sehingga para ta'ing mangkang ngocok malisanya musanib ingkang kekasih Abdul Fadl putan ingat soleh anak kasuriku kasunu dening sapi jari anganan tiga dolo fotonya tadi sudah kang ilmu mangkang kawana kang putra Syekh Abdul Qadir jalani luwih singkat ingat dalam hijratun Nabi kang sirna rapat angatu kitung ngedesan layana saksan langkung anakeh pangaranipun Zahir datang ingin desa jalani ikut panganggonani radu kukulanipun dening desa tabersan lawan binasan ana desa jalan iku ingaranan kelahan lawan winastanan desa jalan desa kopilan ingaranan ingkang desa kan kau sawane salurun mamitan ing wasarang sawaripun ingkang ingkang kasih pun wasta jalani kini mulai kasih jalani oleh bangsa cinarita kakanan Syaikhul Qadir jalani nalikan ingkang bisa siranton dilatan isneduk sumalah wena awas datang ingin setiap berakhir ingin sedalam mengijratkan Nabi kan sesuai bangsa umang duk sumalah kumesapul Qadir panasangan dasar maka ngucap Malaysia banyak musanib Nabi Muhammad Abdullah maka yang kamu anak isang gugur yang satu Qadir jalan yang perkaning Islam membasah tuturkan warna tuan sifat satune satu Qadir jalani arai kang pasariran kubur wabani wal arifin samadani Allah Sayyid Zamuhidin Abdul Qadir Jailan
sogi kerana kang pasariran jembara penuh jejenggote ikhlas sekali patut ingkang suri angin punika ibu biasa wong kang luhur lan luhur ingkang derajat saratan holi mening yang widi tanah pegat mangun lan cinarita kekeningkang segi sedaya satu padir jalani kang pulsa nama kata merojak kang sepuh layan aku para kakarih ketiga mencobar lawan kaping catur ingkang kekasih kaping lima ingkang menguasai proyek karena nama Muhammad Putur Rabbani wal arifin samadani Allah Zaid Zamuhini Abdul Qadir Widina Guru Qadira Kataling Wastani Kaputra Aba Muhammad Wanatan dan ikang sunu Wanita Musa Tunggal kecapin kami nyarita Isun Datang berbuat ni putra wanita Nanging pinang yang keniku imuni Nuga sangi kamulah ngaku orang mempunyai kelawan satu padir jalani antara bene sadare kang taruna tujuh kesatuan maka nama dikatakan putra winas anan sampun Abdul Sabarna wonten dari kang ibu satu padir akak kasih Dewi pati bakal berasa berasa ikang bangsa dadaos para sehlan adu ini baku ikang maluhur lan mari adu ini keramat ikang agung-agung kelawan kang enak maka nama ibu dina belkotir darabe bisa munggal kakasihan sabar yang sabulun maka cerita kakak lagi dari mangsa yang katelu maka yang desa jalani sangat dari keterangan kailan jauh maka nakam sumadaya semudah yang widi nangiktan maka saat engkau sami kesa datang wasmani ngaisa samian ada udan kabeh maka sabuku anjeunna ngilatau sarui anu bekasna sasampun ingna puasa mangocok pura nambah ingkang leuwih asih satu neka Ing Siti maka tuan sacanataya resaksana tanatake tindakan yang jauh antara sana kita upamani ngati Zaking junno tamang kanawang lintang azufang madrasi wangson matuk ing wesmane samyang moyo